Ya, matur nuwun. Alhamdulillah. Marem rasane. Ah. Papa sudah gimana rasanya, Papa? Sudah capek. Sudah capek. Anaknya disangoni sih, anaknya sangoni sih. Nah, duitnya senggo sampeyan kok. Iya, setahun itu. Aja sampeyan ngono dilek nyeluki, lah duwite mok gawa peyan. Oh, peyan malah. Peyan. Papa. Marah to peyan. Ngono. Iki sih tok Mamundur sing ngaturke duit 1 juta ki mau kan. Apa, Pak? Rindunya hatiku. Nah. Adewe njajal dangdutan. Ya. Nah. Oh iya. Nadane Mas. Ya, Anu bukete saka Mbak Anu mau Mas Adi. Nggih. Wis magawa ya. Nggih. Enten titipan buket. Iya, tontonane to. Aku ki nyanyi terus sampean nggawa buket terus ngene to. Ya. Loh, buketnya dari Mbak sapa mau. Cek, Pak. Nah, ini juga dari Mbak Puspita. Oh, sing ngaweni buket, heeh. Pas maringi 200 kanggo Mas Abdi karo Nduk Iben. Nah, ya. Ya. Nggih, niki enten titipan buket. Heeh. Bunga main sak gedus ini, main Elek tapi ra estetik. oh, kilo Pak, bunga iki, apa-apa.